Bojo rene kopi ora duwe blas ngene iki piye? Bojo 10 tahun lu ora balik-balik. Manukku tiap bengi kademen. Lan duwe hubungan. Sing sapa ya gampang ngerti purel iki? Bos purel iki sapa ya? Lek purel rego-rego 5.000 enak mending nggo ngangkat-ngangkatne manuk. Kayane cemet iki kenalannya purel tok lho, cake ora baju kok ngono iki. Piye? Celuk apa rono kok telepon. Cemet itu baju iki. Piye iki? Jajalah tak rono lah. Udah ini ngomongin lah, parani. Udah ini ngomong. Makanya cemet aja, kencang nih. Cemet ini hangat berarti. Kere dadi wong kere iki ya susah ya, Lur. Ngene iki semontore bodol, bocor sisan. Tak tinggal ning kono iki mau. Tak geladak ya maneman. Kere dadi wong kere jan susah. Bene lah ngaku wae lah engko nek duwe duit arep kredit aku pokoke. Sing apik. Engko cetok cemet lah ning iki bisa. Renek ya. Punya isek iki kan iki. Kayak cemet kayak ngopo ngono iki. Pas kayak. Met. Oi, rene. Plek, enak apa? Ana info iki. Ah, kowe krungu-krungu kowe saiki ngebos lho. Apa lho, plek. Ngene iki wong pawakan kaya ngene ora pawakan bos kok. Bos. Krungu ngebos nganu ya iki. Kae lho lah. Gak krungu. Sing ayu-ayu kae lho ngebose. Ayo apa? Kae lho. Urel lho. Alah. Bocah tinggal bojo ta iki. Delok aku njaluk infone lho. Beh, nang gitu mau iki bos ae ngono jan kurang ajar iki. Kowe aku krungu. Lah aku lho alim bingung. ustad e. Cemet cek bos apa? Bos purel bae ya cak kok nang gajuk meneng aku ngene. Aku ya uduk bos-bos ngono kuwi plek, tapi nek gur duwe kenalan rondo elek-elekan ngono ya enek iki. Nek awakmu gelem tak kei nomere, tak kei WA-ne. Nek awakmu gelem kok kenalan dhewe, engko paranono dhewe. Aku tapi enggak mau tahu. Piye? Njaluk piro? Jan delok sih. Ayu ora. Ayu gelem. Mau mening iki. Wah, iki ora ayu-ayu neh iki. Iki kelahiran 54-an iki. Biae. 2010. Bocah ora rondo jenenge. Lah ya teleponan ndang kok janjane ngendi kok tak Rondo cilik iki. Ya. Aja telepono. Ya wis janjane ngendi engko aku tak paranani dhewe. Oke engko jajal. Iki aja kesuwen iki sik enek sing kademen masalah iki. Beh, ya wis tak telepone nek ngono ya. Ya, telepon sik. Tak chat wae lah ya. Ya, kena dicat. Ora ndek pulsa aku soalnya. Ya dicat ae. Durung ngechat tok. Ora dicat ora duwe bojone bos. Bos apa ora duwe. Ya bos cilik-cilikan ini plek. Lah dicat sih apa? Wis plek, saya bales iki. Jarene nek dhek nang omah saiki nek awakmu arep marani paranono. Jan ngene sih an. Ora percaya nek pamane kira-kira awakmu kecewa, gelo. Aku dendonen lah, basing karo bapakne. Nono tak OTW iki saiki mangkat iki. Tenan iki. Kayak musik. Ini meh digambar cemet iki rondone omah iki. Tenan ora kok kadung ngono kapusan. Jadi ayu-ayu bakno ora iki. Ndo tenan golek ya. Aja lah tak parani sik. Oh ini iki rondone. Kuning sama mburi. Lampu ijo, kudune ping rapat. Mbak, sampeyan ya sing jenenge Mbak Doni. Kok kayane tak sawah-sawah sampean mau masuk to, Mbak? Biasane niki tekan piro sampean jope ini. Jadi Mas Teman murah,
Literan 5.000 ngono nek booking sewengi. Ora wani nengok to, Mbak. Nengok rene lah kuwi pengen roh mukake sampeyan iku piye ta? Gerak-gerane ngepet mau sih. Iya sih gila. Nengok to. Ora gelem. Lah bre.